Diaturke dipun sungsungake kunjuk dumateng para tamu, para pepundhen sepuh ingkang rawuh. Mliginipun kunjuk dumateng Bapak Carik ingkang menika sampun pinarak lenggah. Monggo Mbak Vela. Anjih Mas Topik. Senggake, Pak. Matur nuwun Mbah Kum. Berkah barokah rezekinipun.
Alhamdulillah menika kalian sinten? Mbah Kong sinten? Awir. Loh, langsung dibruuk niki kira-kira apa? Ya Allah. Ampun ngoten lho. Mangke tesih kathah niki stoke. Oh, tasih. Ya Allah, wau sangune kuatah berarti. Ya. Ampun ngoten to, Mbah. Mboten ngapusi. Wau Ibu ngenderek mriki. Aman ya, Bu? Ya Allah, mugi-mugi rezekine kuatah. Niku langsung sak bendel ngoten to? Nggih. Oh, langsung diwehne sak bendel. Iya. Oke. Oh, tayo. Ya siap. Nggih, mangke napa tembangipun? Wis pokoke tayo. Oke. Siap. Sing penting cair loh nggih. Nggih. Alhamdulillah Mbak Bella. Iya. Informasi yang saya terima enjing kalau wau wah para pandemen tayub tumplek-blek kita mriki. Teng mriki. Enjing wau tayupan. Para Nggih to, Mbah. Wau. seniman-seniman. Oh, sak bendel lho. Lah mangke berarti kalih bendel nggih. Wau kan Nggih. sak bendel. Sing sak bendel nggih delok campur sari, sing angka loro delok wayang. Pokoke oke. Piyo. Karate tilane ora to, Mbah? Oh dibenakne. Kon ngitung dhewe lho Mas Topik. Srabrain. Iya. Lajeng ki nggih, Mbah. Lajeng nggih. Kledang kae teko pranyata janjine datang citra kenali bisa sambama lali kula ya saniki langsung. Masya Allah. Nggih, Ya, boleh. Mboten gantos to, Mbah. Nggih, menika pancen kula sisih rada mangaler Mas Bayu mangapunten. Awit menika panune dereng mantun. Iya. Monggo diaturke uler kambang dhisik, Mas. Uler kambang ya, Mang. Kula sungsungaken kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Rosmani, dalah Ibu ingkang amangku gati panjenenganipun Ibu Suryatun, ugi kaprah panjenenganipun Bapak Kurwet. Ya, tak aturke uler kambang kangge panjenengane. Kinarya jejampining sayah ya, Mang. Uler-uleran dhisik. Monggo Nduk Vela. Monggo Mbak Vela. Injih. Iya, aja nganti kalah lucu lho, Nduk. Iya. Nek lucu aku surut kok. Iya.
sapa kinclang halaki kinclang kinclang guayane moro biar mencerahkan cahyane ya mas pipimu nahobane pipimu nahobane hatimu piye kabare pupus gedang kelapa dasar bekas terprasa Iki uga nampa nawala lumantar panjenengane sederekipun Kang Mengku Gati apa mak kunjuk mangke panjenenganipun Bapak Rusmani utawi Bapak Kurwet dipun kanteni panjenenganipun Bapak Carik katuran minggah wonten sangajenging pepanggungan katuran apa mak katuran dana swanten Nduk katuran berkah ya mang lajengake Nduk Wela mangke wonten sela-selaning pagelaran diaturke ngono ya yung iya nggih matur nuwun kadang-kadang saking bayi musik menika pun lajengaken rada sigrak ngaten nggih Kang Mas awit menika sampun tabuh 9 langkung 10 menit oh ya jamku basa iki nggih Mas niki kula aturaken ingkang sepisan diaturi jumeneng kunjuk dumateng Mbak Vela rumiyin Mas. Monggo. Jame teguh ya basa. Yahene 9:30. Monggo Mbak Vela katuran jumeneng. Yuk. Ngaturake wilujeng dalu Dik Vela.
Mama